pertigaan belok kanan. Oh, pertigaan kanan. Pertigaan kanan. Cun Mas ya? Oh iya. Hati. Mas Mas, arep takon, mau boro wong liwat brene nggowo motor matic ora? Gowo motor matic. Gowo motor matic. Duh, ora ono Mas. Mas, tapi nyong bro, diwatin brene kok. Jajal, kon takon maning. Nacak, demenemur Mas. Wonge gering. Jaketan, kacamatanan ireng. Gering, jaketan, kacamatanan ireng. Iya. Oh, koyone nembe takon ta wonge. Lah nembe kok ngomong nana pime sih. Ora usah emosi ra Mas. Sampean kan takone wong nggawa motor metik. Ya pancen ora ono. Lah iki ya anak. Oh. Lah wonge kan miki numpak motor metik. Orang nggawa motor metik. Wis. Sewu Mbak, weruh wong lewat nggo motor matic lewat ngene apa ora? Awake gering. Kacamatanan. Karo jaketan. Iya bener, lewat ngene kan? Ora. Oh, lah, piye sih Mbak? Jaremu weruh wong lewat ngene. Lah, nyong pancen weruh wonge. Tapi ora lewat ngene. Lewat yang kanan. Pun.